Para pemirsa, Ron Soto ingkang dipuntanem tanem di tani ing laladan Kemalang, Kabupaten Klaten, gadah bobot sae. Setemah pengawasi pun ugi inggil, ngancik 100 ewu sekilo. Kabupaten Klaten Kaloko Minongko Satunggaling Lalatan Ingkang Gadah Lahan Tetanen Ingkang Sae. Sapirangan Ageng Lahan Tetanen Ing Kabupaten Klaten Sitin Pun Subur Lan Ngasilakan Panen Ingkang Gadah. Salah satunggaling komoditas tetanen ing Kabupaten Klaten ingkang gada bobot inggil inggih menika tanaman soto. Kawit zaman kawuri tanaman soto ingkang kawastanan soto forest London menika sampun kakentun ing negari Jerman. Tanaman Soto Fore London meiko, kathah dipun Tanem, dening Kadang tani ing Lalaatan Kecamatan Kebonarum lan Manisrenggo, Kajawi Soto Foreste London lan Virginia. Kadang Tani ingkang dumunung ing, ing perening Redi Merapi memiliki dipun ing Kecamatan Kemalang, sampun puluhan tahun ugi ninda akan usaha budidayo tanaman Soto. Selas unggalipun kados ingkang Dipun Tanem dening Kadang Tani ing Dusun Tegal Muyo Kecamatan Kemalang Meniko, Tanaman soto ingkang siyaga dipun panen tuwuh subur. Ronipun ugi ageng-ageng lan gada bobot ingkang sae jalaran dipun tanam ing dataran inggil langkung saking sewu meter ing sak seganten. Nartama sawene kadhang tani maratelaken bilih tanaman soto ingkang dipun tanam ing laladan Kemalang menika gada bobot ingkang sae lan dipun ekspor kangge bahan baken cerutu. Kajawi menika ugi dipun mupangataken kangge bahan baken ses sae menika ing Indonesia menapa dening manca negari. Nartama meratilaken pilekata tanaman soto ingkang gadah kualitas ekspor menika kanyata saged ngangkat derajat garajaning kadang tani. Kajawi menika wontenipun usaha tanaman soto ing laladan menika kanyata ugi saged ngripta lapangan pakarian dumateng warga sanesipun.